Sagung merlenggah miwah para tam kakung putri kang pantes nampi ing pangapeten katemben kewala para kadang para pradonga cangkep saking keluarga ageng Kris Entertainment Leladi langening kabudayan Jawi katur wonten ngarsa panjenengan sedaya parandri paribakso pinunggil langen suka saking keluarga ageng Kris Entertainment labet lumadening toto pocoro kang renaget saking keluarga ageng penjaripun Bapa Harsono tuwin Ibu Suharmi toyo-toyo kepareng katur wonten ngarsa panjenengan. Mugi-mugi kanthi lumadening toto pocoro kang renaget saking keluarga ageng kang mangku gati katur wonten ngasih penjaripun sagung para tamnulya bebasan antuk sunaring wulan purnama sidi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kalujengan tumanduk dhumateng sagung para tamu nulya. Nuwun wonten ngarsa panjenenganipun para pumendhang sepuh. Tuwin para prisepuh serpa kang anggung mastuti dumateng pepayane kautaman ingkang pantes pinundi. Rangkung katur wonten ngarsa panjenenganipun para pangemban pangempating praja. Tuwin para satrigari kang saestu menangka dadya pangayomaning para kalodhasih kang pantes nampi ing pangapekten. Miyah datan katelung panugi katur panjenenganipun para alim napa dene para ulama. Ing ngrinten lan dalu tansah tenaket pustaka suci mangkawah yuning Ilahi.
ingin saestu menangka dadya panuntun kebating parambak kang tuhu uluring dugi. Wiyah datan kantor ki kunjuk wonten ngarsa panjenenganipun para tamu kakung putri ingkang mampet luring budi. Amit ampasan Kalimantan bek senabet ing ngladuni. Mugi lepat lontulak manudha mawa ingkang tawang-tawang wiyah trebekna saking siku dendaning kang maha kuwasa. Paripaksa kayana kula pareng daya-daya. Cuman toko semeloh hanyane matur. Wiyah kepenikas wacan munggal sabden pring rekam mardikan wonten ngasaripun sagung para tamdulya. Ingin konar pun katemben lenggah sekecokan imbah pangandikan pring araketira denira sami mangun kadangan ikan. Nenggih labet awarat beniji angemban dawuh. Saking penyaripun keluarga kengkang katemben mangku gatik linangkung penyaripun kang kehormatan Bapak Harsono tuwin Ibu Suharmi. Ingkang titi wanci rikal menika kepareng anggelar payahan nenggih mahargya pinanganten kekalih. Parandene wonten madyaning sasana payahan kula piniji tinuding menangka pambiwara. Dinen maratisaken lampahing tata upacara kang wis kepareng kenaget saking jenipun Bapak Harsono tuwin Ibu Suharmi. Ewa semanten pantuk sagung para tamdulya sakderipun kula kepareng nangkari pamundhut saking keluarga kang mangku gati nglenggana. Bilih pambudi daya kula mangke saestu tan saged anuju prana tumanduk nglenipun sagung para tamdulya. Langkung anggen kula matur kani madeg. Boten nate kesinglar ing reh suba sita meh trap sila ing pangangkah namung gamblaken anggen kula matur. Prasak menika saking kadang pambrotan kendhat tumadah lumangsta wonten kasaripun sagung para tamdulya. Tanoyan kajai mung nyuwun lumuntring samudra pangaksamingkang sak agengipun saestu. Menangka dadya usada lepat sisiping atur kula. Wiyah kepareng mancat gregeting niat binukara sing suka saking jaripun Bapak Harsono tuwin Ibu Suparmi. Pambera kepareng aturake lampahing tata upacara kang wis kepareng dirakit. Lumadi bareng kapisan binuka gemlaring pawiyan dening pambiwara. Dungkap berangan ama kalih angat dari pangan dening sangsar mantan putri miyos saking panti pinggit ingkang samangke keparen kinanti dening Niken Evi tuwin Niken Alfa keparen dipun pangarsani dening Ibu Sri Suyami babaran sanggalias Kris Entertainment ing saking Kwaron Karangdowo. Lumadi barang ketiga pinit jangat dani pamudu ing penanganten kakung miya saking pandepel reman tumuju perimat ganing payahan piniji menangka pangarso yang mangke nenggih penyerpun kang kehormatan Bapa Sumarsono piyatan kantun kadereken saperangan katang santono saking wengkon Sukodono Kedah. Para nglumadi tata upacara panggih ing mangke sedanipun kepareng kapratisaken saking kewargaken sanggarias Kris Entertainment ing saking Kwaron Karangdowo ingkang ngayoman dereng penyerepun Bapa Sugiyo. Paripurna mandi tata upacara panggih mbok bilih mangke pandherek kadang besan wis kawis tinggal jangkep rawuh ing madyaning sasana payahan nedhi ngadanan madyaning tata upacara babaring pangandikan saking kadang besan kinasih ingkang samangke wedhar dereng penyerepun kang kehormatan Bapa Busro tinampi dereng penyerepun Bapak Kados Sri Wata Pujitiarjo awit saking asmanipun Bapak Ibu Harsono Suharmi. Paripurna imbal pangandikan priyogong kalih kang menangka talang basa kang sami bebesanan kalajengan lumadi ing tata upacara salajengipun atur panuwun saking jaripun Bapak Harsono Ibu Suharmi katur nyuwun sagung para tamdulya.
Seratan keparen ngambalatur panem Bromo pambak ya wiseng rawuh. Labet kaputra saking bingahing pangkat saking keluarga kengkang mangku gati tan kewawi hanyaren matur wonten ngarsa panjenengan. Inggih kepareng nyuwun kungan jenipun Bapak Lurah Sri Hartanto SPD jinajaran Bapak Sarino tuwin Bapak Samsi S. Urudin. Paring kang pekasan pari por nandeng pawiwahan. Sagung para lenggah miwah para tam kakung putri ing pates nampi ing pangapeten yekti yekti lumantining tata pacara daya-daya katur wonten ngarsa panjenengan bilih ngengeti wanci tos senajan panderek kadang pisan dereng kawis tinggal rawuh wonten matyaning payahan para saking nika saestu mukiring pamengku saking kadang pambiyoro ngablatur nyuwun lumunturing samudra pangaksami ingkang sak agengipun daya tingaten lumadring tata pacar kapisan tinar buka gumlaring payahan kang merengku dereng jerepun Bapak Harsono tuwin Ibu Suwarni jumbuh lan pangrasu ing agami suci kang rasuk dening pinanganten kalih jumbuh lan satataning ijab kabul kadang pabrambu kala lumadring payahan kanthi hamucap Bismillahirrahmanirrahim. Kadang nyebut asma dalem Allah SWT mugi gumlaring payahan kang menengku dereng panjenenganipun Bapak Harsono tuwin Ibu Suharmi purwa madya ngantos musana pinaring ana rahayu tebih saking sambikala Allahumma amin. Sakalemah pratandha binuka lumadening payahan daya ringatan lumadening tata pacara kalih pangandhening sang Serat Mutuwanten Putri Kusumayu Viva Fadila nya saking panti piningkit keparang kinandi dening Niken Evi tuwe Niken Alba pane pangarsa nenggih saking keluarga Sanggarias Kris Entertainment penyanyipun Ibu Sri Suyami